Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Dini Ismaois. Ya mau bareng teman di Ferry. Aduh yo lali ngonten guys. Ngontene elinge teko omah yo. Nek bakule kono gak tak konten. Ini Mbak Isma kali ini nggak masak, beli ae. 11.000 untuk sak kresek guys. Tuku wae gimana ngene Mbak? Anu. Mbah lebih tuku sego pecel karo jangan tuku lawuh tempe guys. Mbak Is, Jumat berkah. Oh lah ya. Makasih ya Mbak. Ada pasar ri. Iya, titip. Oke, makasih ya Mbak. Balah. Dari Mbak Budi, Mbak sih. Jumat berkah guys. Kafe. Beli gorengan ya ning kene 3.000 lho. 3.000 ki sak entuk agi. Sitok 100 guys. 3.000. Tuku sego pecele 3.000. Tuku lontongnya 2 iki 1.000-an, 2.000. Jangane jangan tewel guys sampai tuweh. Iki 3.000. 11.000 wis entuk jangan, lontong, lawuh, gorengan, ambek sego pecel. Ora ngene. Kali iki aku ogah masak. Aku wae. Jangan itu tak kayak nang mangkok guys. 3.000 iki kok akeh lho. Amine guys 3.000. Iki aku mangan dhewe mbek diperi. Jane malah enak tuku ya nek cocok karo masakane lho. Bang apa masak dhewe, bumbone iki entek akeh apa-apa saiki bumbu larang. Lontongnya 1.000. Aku wis sarapan sego pecel, guys. Kali iki aku wis gak tarak-tarak. Sarapan aduh cuma ini karo. Sarapan sego pecel tak mek sinduk dulu. Iya, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Sarapan guys. Kita sarapan. Bismillahirrahmanirrahim. Saya ngewu. Hak menekale. Pak Dono. Oh cedakan ben iki. Guys. Sego pecel 3.000 ki lawe loro. Jek enek mini. Ulupan. Ning gonem pira? Mungkin 3.000 didoli. Ora 5.000. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Suwi sak taman sego pecel aku. Laki iki. Oh, muni Mbah Tin yo. Pindho iki. Mak gatelan diobati. Kepecelin baru beli gak berubah rasanya. Iki mang mbek liwat guys. Terus dik peri. Bareng njaluk. Makanya aku gak ngonten nang kono. Bari ono kono. Apa? Digone sekolahan. Terus sengaja sego pecel guys. Tak kayaknya senjok. Njaluk ya dipangan. Makanya aku masih santuku. Lali ngonten soal wis gage-gage jamnya 6:30 ngeterno sekolah.
Hmm, mantap. Gini masak gak luwes 11.000. 11.000 untuk lawak, untuk lontong, untuk jangan. Aku suka pecel 3.000 iki kudu rantek. Porsinya akeh wis. 5.000 gak entek. Hmm. Oh, guys, esuk-esuk wis kemeringet koyo ngene. Hmm. Angger liwat wedi karo banyak disosor. Banyaknya galak deh. Hmm. Ayo foto sarapan. Wah. Hmm. Nah, aku jarang ya tuku terus nek sarapan esuk ki. Ayo ceperin jaluk. Masa ya gak tuku. Iso gantek. Gantek, guys. Porsi ini terlalu banyak. Kayak itu tuh. Apa betul? Cukup. Apa? Dari Mbak C. Jumat berkah. Kita sih jualan. Digoreng dhewe iki enak iki. Iya nek digoreng diapakno, guys. Kayak nek kulkas nek gak dadi masak ya penyu. Tapi ini besar-besar sekali. Gak regane piro, guys, nek tuku ning ndi ora roh. Tapi iki banyak dicepu. Ada jenenge besek. Mesti nek nunjuk nganggo ngene iki, guys. Saiki wis ora jaman. Yang ini stofom, tapi malah kuat besek ngene iki lho, jenenge besek. Stofom saiki ku suplek meyat-meyat. Guys, sarapan petenge wareg wis rasa masak, mau masak sego wis kan esuk. Wis ora usah goreng, tengah larang. Tapi aku cek bilang lagi, guys, awake kae padha untuk bantuan kae udah dikeki sampai saiki jek untuk patang adah yo. Kakek kalong sak adah, sak botol sing makni. Ijek 3. Tapi nek mantan gak kudu masak ya tuku ae. Tapi aku nek matane nek mbah ki aku gum tau jajal jangane Barbie yo. Cocok ora, tapi nek pas poso-poso beli ning gone pasar ki aku gak cocok, guys. Jangane kurang maglek, ora koyo nek masak dhewe lho yo. Tapi ki lagi iki ketoke nek lode masakane kono ketok enak. Makane ki mau tuku wong 3.000, jangan 3.000, guys, ngene iki. Apa-apa padahal larang. Akeh sing tuku kok, Mang. Yo jaluk 3.000 jangan tuh gak masak. Wong kulonan do tuku.
Sarapane padha tuku sego pecel. Wis mangan awan gampang sore. Pemene saiki aku karek dhewe mbek Dik Peri wis sak mayoku. Sarapan iki sementing anakku nek njaluk sego pecel ya tak tukokno, nek gak kan untuk MBG to, guys. Sekolahanku tapi kadang bocah yo nyocoki kadang enggak ngono. MBG. Nah, ini pasar. Sekarang aku tak sok ning mangkok jangane guys, ayo guys. Sok wis lak ngono. Jangan tewel. Alhamdulillah ketemu wareg. Arek umbah-umbah tok nang wis nyapu. Segone jeglek. Tak soke guys. Gimana ajene apa masak tuntut lho. Tuntut iki mak damis. Tapi jangan tewel dadi ya wis ora usah masak. Nek jangan tewel iki cek seneng. Ngarep pe masak kok. Kowe nek masak dhewe gak larang. Weh, oh, 12.000. Iki 12.000 untuk marik-marik. Tapi nek masak dhewe mau untuk jangan tok itu paling gak 12.000. Urung klopone. Urung ngombote, rambang, bawang. Lele. Yo guys. So amuri kita seger. Ya. Lontong cocok ya. Anu deh, tewel guys. Anu kuah. Iki yo mangan awan, segone jeglek. Tahu tempe. Ayo wis yo sak mangkok lho guys. Sok sak mangkok. Sego tak. Kene mateng. Tak lali karek umbah. Ngepel samar. Mantap. Dene. Loh. Ora wis. Sok jangane apa-apa neh. Arek umbah-umbah tok. Asline ki nak tuku nek lambe siji. Tukune ya ngono kuwi jangan lodeh, nek cocok masakane lho ya iso kanggo sedina. Tapi nek tukune apa kan sak gedakan entah akhirnya tukune malah kesel ijlik guys, bantek ping 3 umpama. Tukune gak jangan tapi nek liyane jangan lodeh wong gak cocok yo gak cocok guys, rasane ra ngalor ra ngidul nek matan gak asin gak pedes ngono kuwi lho. Koyo jangan menir yo ra asin nek tuku bothok piring. Nek matan sing enak nek matan enggak tergantung wonge sing masak. Mak, lho, awe Mbak Sih. Sih, dulu ya gendut ya. Ya. Tape. Tape. Goreng dhewe jare. Tape. Iya. Tak nekno yo. Goreng apa diapakno soalnya nang di kulkas ya lho ndang dimasak. Ya rondo royo wis seger guys. Nanti kolak ini. Aku dikolak kira enek sing mangan, Pak Riko ge enek, guys. Nek mangan sitok nek trimo nggih panganan sing eker-eker iki ribet engko rong karuan dipangan. Dipangan ngene ndare yo kenek. Doyan. Aku saiki alhamdulillah gak kembung kok mangan tape, biasane ngono kae kembung, guys. Lah Dek bengi tak omongi, Pak. Wis. Tak omongi dhewe, lha kowe renek kok. Kowe pas anu ning gone masjid langgar. Wonge ning ngarepan tak kandhani dik sore. Dik bengi kok dik sore. WA yo dik bengi. Aku gak masak tuku jangan. Tuku jangan.
Jangan tewel 3.000. Ngene barebi. Duwe. Tuku 3.000. Wis ora piye gak masak. Engko karek umbah-umbah. Aku ya mateng nek nyemplungno. Wis sak lawoe entek 11.000 wis sak tempene goreng wis saheker. Nek cocok masakane biasane inuk wong kuwi. Beda nek karo sini pasar, guys. Jute wong kulonan iki ya do tuku jangan iki kabeh, Mang. Do tuku 3.000. Aku terus anut tuku 3.000. Oleh kira-kira nek wong tuku 3.000 oleh-oleh. Oleh ngono terus. 3.000, guys, wis nek dienggo mangan engko awan ambek sore. Beri engko nek emoh nek tempe lho sego. Gampang nek beri. Wong beri iki yo sing tuntute doyan pemene jangan senengane jangan lodeh, guys. Pepaan. Jangan lodeh tewel doyan. Apa doyan kok nek bocah kuwi nayoh ora rewel anak iki. Apa ae sing mbok lukno dipangan. Neriman. Masak apa ae. Jablek ngawon Pak Em. Wis ngono guys, terima kasih banyak wis mengikuti kegiatan Mbak Isma. Wis selalu nonton konten-konten terbarune, sampurane sing akan enek kleru-klerune tutur katane saya salah sing kurang berkenan mohon maaf yang sebesar-besarnya pemirsa. Muga-muga kabeh diparingi sehat, seger waras, panjang umur, berkah barokah. Wis pamit dulu. Becik titik Allah ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepurane guys nek selama iki anek klerune ya. Maaf gak iso balesi komentar kalian satu persatu tapi selalu dibaca Mbak Deni sama Mbak Isma. Wis matur nuwun mbok tonton, mbok delok. Isone mendoakan kalian yo. Padha sehat kabeh ning kono nyambut gawe lancar. Sakabehane berkah barokah. Wis